Duh Rama, Rama selak mboten sabar benjang menapa nggen kula dhaup kalian diajeng Antimo. Antiwati dudu Antimo. Oh nggih, benjang menapa nggen kula dhaup kalian Antiwati. Kanjeng Rama ngagem busana kasatriyan menapa kabrahmanan menapa ngagem cara busananipun wiyaga wira pradangga wira tamtama wira sumbaga aja werna-werna wira pradangga ya wira pradangga aja wira tamtama ngono. Eyang Durna pawartos ingkang kula tampi menawi Udawa sampun pejah ateges Antiwati pun randha benjang menapa nggen kula badhe dhaup kula dipun tabuhi gending cara balen menapa dipun tabuhi babar layar kula badhe panggih kalian manten putri Eyang. Nek panggih kuwi gendinge dudu babar layar ning gendinge Subekastawa menika malah klentu wong panggih kok Subekastawa panggih menika gendingipun kodhok ngorek. Oh nggih kodhok ngorek. Kodhok ngorek mangke dawahipun pacul gowang mboten ngagem dawah. Yai Duryudana Kula wonten dawuh Kaka Prabu. Nadyan to Udawa sampun pisah kalian Antiwati namung pisahipun menika kinten kula dereng pinusi keparinging Gusti awit saking pakartinipun Kurawa pambudayanipun Paman Durna. Nanging yen perkawis wedhan pun kageng kula mboten tumut jawe-jawe. Menungsa dipun menangaken budidaya pun kakeng mbiyantu Yai Duryudana kula mbiyantu pulunan kula pun Lesmana Mandra Kumara nanging pepesthen peparingipun Gusti ingkang hakarya loka pramila sakmangke kantun ndedonga nyuwun dhateng Sing Bathara mugi sakmangke Antiwati dados jodhonipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Bapa penemban kados pundi? Kantun ngenret dinten kemawon yer awit Udawa sampun pejah Dipati Sengguni sampun nilaraken Plasa Jenar. Yen ngaten nggih kula badhe mala kramaken mboten gadhahi besan. Besanipun kantun bojonipun Dipati Sengguni inggih menika pun Yai Sukesti. Lah menika mboten wonten dalang sing mriksa bojone Sengguni menika sinten. Bojonipun menika Yai Dewi Sukesti. Sukesti. Inggih menika mijil saking Gendara. Gendara menika pundi? Gendara menika saklerkeripun Sempor. Sempor ngaler mawon. Gendara lajeng minggas kedhik Purbalingga menika. Bapa penemban Durna. Kula nggih. Prayogining lampah kados pundi? Pemanggih kula mangke kula padosaken dinten sing jenjemipun menika sae kagem dawuhipun calon penganten kekalih. Nggih menika Weling kula sampun ngantos lali kaliyan budaya piyambak mangke mbandel keramaian mboten namung campur sari ning toprak mangke nggih dipun tanggap. Ketoprak lajeng kula nyuwun sakderengipun ketoprak menika wonten kiprah. Kiprah menika menapa? Kiprah menika pragmen. Piyai kakung ingkang joget lajeng sukunipun dipun junjung. Naminipun Batma Wagiran niku mangke dipun timbali wonten mriki. Awit menika sepuh ning tesik seneng-senengipun. Duh Eyang Durna. Lajeng tiyangipun menika wonten pundi Eyang? Ingkang badhe kiprah menika sinten? Sing arep kiprah kuwi Batma Wagiran ngono. Ning ya kuwi sadurunge sesuk aku arep menyang Kutarja. Badhe menapa Kanjeng Eyang? Arep golek wedhak nggo gawe lulur. Nek ora dilulur sebab didelok ora ketok. Kula kudu diluluri wiwit saka mustaka tumeka dilamakan padha. Sesuk kudu kiprah. Gendinge ya ki mau Prabu Anom. Prabu Anom nggih kiprah mboten saged blendrong ulon menapa. Ricik-ricik Banyumasan. Oh, lha nggih menika. Koko sing tuwa kumelun ngeningkan tiasa ngapake bertek-bertek sanggeng katubian Pratanipun tumenggung Kartomarma Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu
Nyaosi mriksa Koko Prabu bilih wonten alun-alun menika wonten kraman. Ana kraman Kasinggan mekaten wujude banteng macan dede wujud satawa nanging wujudipun malah jalma menungso. Sampun ngantos kaget Paman Haryo Singkuni ingkang sekawit wartosipun sampun pejah nanging titiwanci menika Paman Singkuni sampun malih temah jati katemahan mulya. Ngamuk punggung Ngundamana dhateng asma paduka Koko Prabu Duryudana adik kuwasa. ora patut banget. Koko Prabu yen ngeten dipundhaken Paman Dana supados tanggel jawab. Paman Dana kuwi lengger nganti kadang Sata Kurawa medal njawi krijanipun kamurkanipun Paman Haryo Kuling badhe methoaken nggih. Swanggara sesumbar lindhu bumi gonjing Ngundamana sinuwun Prabu Duryudana. Paman Haryo kabare wis mudhar. Lah kok meger-meger japurmu mati dening aku. Werkudara mundur, kaya aja melu-melu. Wah, idak pendek gepeng. Wah! Wus! Wus! Wah! Sembelih. Mati. Wah! Bolo. Wah! Werkudara. Wah. Wus. Wah. Wah. Sampeyan dicuni wong dadi punggawa kok mbalela. Napa tumon? Pun, sampeyan ora usah ngrasani kula sing baku, utang wirang nyarwirang, utang pati nyaropati. Lho kok ngenten perkarane napa? Kula dipaeku angger Baladewa. Mergane napa? Sing perintah Kurawa ngeroyok ngobrak-abrik plasa jenar niku pakartine Kakang Durna. Sampeyan niku pendhita. Laire wujude pendhita ning watake kok kaya asu. Awas, awas, awas.
Bapak Guru Werkudara arep ngidak jengele secaki sing kena kok durna bapakku. Mbok menawa kowe jarak Ora jarak. ya wis. Pun Bapak ndodo marang keluputanku. Ning nggonku ngorak-arik kaya ngene, Ngger, betake apa mung arep ngayomi putuku Lesmana Mandra Kumara. Ning sing ora ngerti kenang kimpuling perkara sing diluputke pun Bapak dianggep Durna kuwi wong elek-eleke sak donya. Mongko aku iki pahlawan berjasa mikirke putuku Lesmana Mandra Kumara. Baliya kodat ora kena diwiradat. Kapeksa Antiwati dadi jodhone Kakang Udawa. Iya ya wis tak rilake pun Bapak tak kondur, Ngger. Paman Harya sampeyan ajeng males wirang kalih Baladewa. Nek niki kula mboten ajeng males wirang. Ning kula ajeng miterang sebabe napa sampeyan kok tegel ajeng mateni sing kuni. Sampun ngantos klentu penampi Paman Harya. Kula nyandak nenggala. Wiwit ngajeng kula mboten sarujuk kan ngendikanipun Yai Duryudana. Pemanggipun Paman Durna kula ugi mboten mathuk. Nanging yen kula mboten tumandang mangke mindhak dipun anggep Baladewa menika namung lairipun nggenipun belani Yai Duryudana. Kula nyandak nenggala mung kinarep ngagar-agari Paman Harya. Ning panjenengan klentu penampi dikira Baladewa ajeng tegel karo sampeyan. Nek kula ora tegel karo panjenengan, ning malah Baladewa ndombani Baladewa belani jaupe Antiwati kalih Kakang untuk adung nggih. Ngaturaken panuwun yen ngaten nggih. Kagatru sang kapirangu rinangkul kinempit kampit. Lajeng wonten pundi bandanipun mantu kula pun Udawa mapan wonten gedhong pakunjar kedadipun lumari nggih. Antiwati, Antiwati. Oh. Kakang Mas Udawa. Ujare si Dapok jebul paman sing nguni ndombani dhaupe Antiwati karo Udawa tak obrak-abrik ya tampanono. Dawuh nggih. Tujunipun saking pambudayanipun Dimas Daki Paman Harya saged dipun upadi mapan wonten sak tengahing jurang. Kula gi ngaturaken panuwun awit kula sampun dipun paring nyampil sipat kandel kampuh semen lungit. Jawa sami-sami Paman Harya Dimas Daki wonten dawuh rening wis paripurna pusakane margage aturna. Nyampil sekedhap ki mawon. Aja arep ndonga apa? Kagem nambani ingkang pejah. Kagem ngesangaken ingkang pejah nambani ingkang sakit. Mati arep ditungkuli men urip. Sing mati sapa? Sapa-sapa?
Kula ngampil badhe kula copi badhe kula tungkuli kembang menika gesang menapa mboten? Oh, aku ngerti. Ya wis, ditungkuli dhisik. Sawise ditungkuli mengko mergake diaturna pun Kakang. Nggih, badhe nyopi katiasanipun kembang Wijaya Kusuma sing mati tak tungguli urip. Lakon penjangkamu Nggih, sampun kasembatan bisa urip saged sak banjure. kula nyuwun mengsah. Lah kok golek mungsuh iki sapa? Lah menika gesang yen boten wonten mengsahipun malah drawasi. Lho karemu Kula badhe pados mengsah kene ora ana mungsuh. boten ketang limbuk-limbuk boten menapa-menapa. Oh, lah bocah edan. Paman Haryo wonten dawuh ngger kodrat boten kena dipun wiradat jangka kedajo mangkah. Yen Kakang Uda menika pinusik keparinging Gusti dados mesti jatuh kramanipun Antiwati semanten ugi Antiwati jinatu krami dening Kakang Udawa. Udawa wonten dawuh sinuwun melu mangayu bagya. Jawabmu kelawan Yayantiwati muga-muga langgeng wilujeng tanpa pambeng mangke rahayu. Rahayu tansah pinanggih. Enggal diparingi momongan kinarya pantek ing katresnan ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Gusti kula sinuwun. Purnaning lakon purnaning gati slamet sinanggap slamet sing ditanggap. Papan kene sak kiwa tengene mangga suka basuki kinalesna saliring bebaya durga mendhak kala sirna.